Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Cah. Ki mau ning sawah. Apa amek jambu cah. Jamune wong, tapi ora apa-apa. Delon kangkunge, Masya Allah. Kene dipetheti wong biasane gawe masak. Tapi saiki jarang kangkung. Kangkung apa jenenge? Kangkung banyu. Kebanyakan wong milih kangkung kangkung darat. Coba ada gak enak jambune iki? Jambune renyah. Gek enak sate. Ini berada di dekat sini. Kayak pabrik bola kayak. Kayak tak kene. Wong gone ning tengah kok. Jumur. Kalau anak mateng stok ning dhuwur. Oh, saya dua sampai. Kok kuwi kae mau mateng lho iki. Kae tengah. Iki wae tapi ning tengah anu lho. Pak Ewi sing isop biasane. Ning tengah apa wi? Semut tok. Kamu papano, Dik? Yo, juga. Tower sah, tower listrik. Apa ya gandol iki? Kilo sing akeh nang kene kok. Mendunge delok cah sireng nah. Dina kerudan. Dina udan ngremare budrek ae. Gelap. Wayahe wong teko, jam-jame wong teko kerudan iki ya budrek kok. Dek. Golek githik kae. Golek githik kae. Ya Allah. Aduh. Semote akeh. Iki akeh semote ora ya. Aku tak menek. Aku iso cah menek tapi ngomudune mbuh. Iso. Iso menek gak iso mudun ya aku lho. Sumur. Jambu ke pangan codot ke. Codot. Ini mau matang-matang cali ya Allah. Kita enak. Kita enak. Suket wae gak diwatuni ya Allah. Sini suket tok lho. Marai gak iso lemu ngene iki cah. Kudune diwatun dadi iso lemu. Gitu kawan. Itu lama sekali ame gitrek. Ngene mae ndek ben tak watuni karo mae tapi aku terus delok tok. Ngewangi sedina ora nek sedina sak kesuk apa sak sore ya. Sak kesuk teko beduk. Beduk terus mulai bar gak balik neh.
Kengko nak tak jeda mesti nganu, kok badhe jeda to aku ngomong mesti iki cah. Lemot. Makanya kemarin kan ada toh yang komen pas syukurannya Bumur. Mbak itu dibantuin dulu, jangan ngevlog dulu. Lah aku ki wis dari awal budal wis ngevlog ya. Kok nek tak jeda mesti ngono lemot cah ngomongnya lemot. Jadi HP ku ki aku gak bisa naik video potong-potong soalnya nek pakai capcut klik postingnya kan dari atas pojok, sedangkan LCD layarku yang atas itu rusak nggak bisa dipencet, jadi gak iso dijelerik nomor ning ngisor. Kok isone pas ketika enek notifikasi. Nek enek notifikasi gak iso dijelerik no begitu kawan. Mangkane aduh abang. Wis wedake mlaku. Alas diluk iki teko pabrik iki. Ki mbiyen sing arep dek tuku kawasan kene iki, tapi gak oleh karo sing duwe lahan. Akhirnya tuku ning kono. Apa yo kena? Apa yo kena? Kita ada ya bocah. Enak ki krenyus. Tapi sayangnya putih bukan merah ini. Jambu putih. Jambu putih. Gemelayang. Pas entak. Sing nang dhuwur gak ora, Mak? Aduh dah. Patele ceblok ya. Delep ya dikumbah kok. Wingko iso menek nek gak iso medun. Aduh. Mendungnya masya Allah. Buat tang dedet nah. Set lagi lah. Wireng meh pisan. Nang dhuwur kabeh kok. Gayamu kok sender bolong. Lah wi apa pelem apa?
Matuwa karo klengkeng ngono. Matuwane ki lho ndi? Matuwa to iki. Dong lembogo iki. Cilik ya? Tang, ding tang, tang, ding tang, tang tang tak tang tak tang tang, tang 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 dendang, tang dendang. Yuk. Nah. Goblok. Mulai ora iso dik dhuwur-dhuwur. Kowe engko menek cemplung kedokan mandelep nang apa wis jenenge? Kedokan wae. Jaren. Pulang. Cangkonge ayu-ayu, Mak. Iki sawah brute iki. Tambani pun tak oleh. Nek ka deret. Deret Podo. Mleh mendung mulai tutup sik, Dik. Wassalam.